Saya mau wortel. Loh, wis dipeki saya, wis dipeki sama. Loh, aku mau terong sama tomat, Bu. Mau terong sama tomat sama wortel sama lombok. Nggih. Semuanya. Kakek tas dirasani saya wis saya. Nggih, diadana sak kresek 4 nggih, sindene 4. Panjake ra usah ra masak soalnya. Umpama aku ra wedi dosa loro tak wales lara kaya tatu sing tak tompo nanging rayap ramantala. Umpama aku ra duwe rasa, aku lilo
iki wis ra bisa tak kedipke yen to weruh sampeyan nyanding bojone andom tresno ngombar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis miliya pilih aku kok dhewe wis miliya dadi bojoku kok bojone bolak-balik wong gawe gelane rasa tresno sliramu rapi sonjoko wis miliya milih aku apa dhewe wis miliya dadi bojoku apa bojone bolak-balik kok gawe gelane rasa tresno sampeyan ra bisa jaga tak sesuwun mugi kalau ndak eling marang keluarga tansah sumandhe ayam tentrem pangajab rito lan wengi bolak-balik sliramu kok gatelno ati nggih sampun Nggih, umpama lara ati dua sampun dipun aturaken pamundhut saking ibu wau mugi ndadosaken leleboring